Luar biasa. Siap-siap. Sembah nuwun Kang Ratno. Wong ayu. Lah ya iki Krisna. Padi masalah ra bolo. Pun Pak matur nuwun Pak. Koordinator Percil Padi. Kok sik kok koordinator dirimu kuwi lho. Heh? Genah. Endi mlebune endi mau? Oh sik. Ndek mau kaya nek Padi iki kakakmu. mau enek sing dilungne. Sing dilungne Padi iki surat pernyataan. Oh surat. Bahwasanya besok tanggal 28 Percil harus hadir di Madiun. Oh ngoten surat pemberitahuan. Heeh, lah surate ditawacane. Kok ora enek kabare. Piye iki? Sulapan. Biyen iki ya enek pelawak nang kene ngono kuwi. Napa jeneng? Delehke. Setruk. Waduh. Alah ten Ponorogo nggih. Sami ten Ponorogo ki ngoten niku. Enten dagelan ngeten iki napane pesawat napa niku sawer wangsul mencor napane. Ning Jawa Tengah ya ngono. Enek dagelan kok kancane entuk amplop, kancane liyane ora diwenehi. Mulih-mulih kena demam berdarah. Lah. Kamu kok kene nggon gawat. Gawat. Apa menen daerah Magetan kene. Kok enek dagelan ngesaki amplop. Mulih lho. Siap, gerak. Timbangane loro apeh. Siap, gerak. Itu kok gede Pak Edi wong tertib karo Mas. Istirahat di tempat, gerak. Istirahat dicek Istirahat wis ne lho. Tegak, gerak. Nomor 1. Iki kulo iki nyapo kowe njaluk apa ora? Jaluk to. Iki ngomong Pak Edi, bocah-bocah kudu tertib. Oh, tertib ya, siap. Aku iki tenan. Nama siapa? Endem. Nama siapa? Si. Terus ya. Apa, Pak? Budek dhewe. Budek dhewe kowe. Kowe budek dhewe. Ora sitontok gak kancane Iki krungu. sampe ora krungu salah sitok, ora tertib karo Pak Edi ora disangon. Paham ora? Paham, Pak. Priyantone seneng bocah disiplin, tanggung jawab. Paham ora? Lambene ora mencel-mencele. Nah, betul. Ora wong budek kaya Nah. awake. Ngono. Kupinge pepene. Kendake Mas. Tok tilung tanduk tilung tok tilung tanduk tilung tok tanduk tilung tanduk. Endi kedung? Ayo Lek. Oh ganti to ganti. Tilung tanduk tilung tipis ya tipis. Menengo.